kene iki kula nembengang saking Solo Mertawonosobo. Memang naik pengajian atau nali pengajian akbar lebih dari 1000 orang niku memang yo kita kan persiapan minimal untuk ambulans ngaten niku Pak Kapolsek Padaramen Bu Lurah. Soalnya waktu pas lagi pengajian kata tiang sing boten kebagian kursi dan kebagian jumeneng adet. Dan niki untuk mengantisipasi non sewu jenengan sing antuk kengos sami jumeneng sing sami ngadeg jenengan niku kan saya amargi non sewu tiang jumeneng niku darah niku ngumpul teng andhap. Dados jenengan sing sami jumeneng non sewu sangat niki sukune samparane sikile niki kali digoyang kados niki. Nggih niki kangge melancarkan peredaran darah khususnya kami jumeneng sing nunggu rasa diputer. Nggih monggo. Niku sangat efektif supaya peredaran darah niku lancar. Kula ngadeg 2 jam, kula kuat. Mboten mungkin pingsan, soalnya kula kali gerak. Nggih, kula ngajine kali gerak dados mboten mungkin pusing. Lan jenengan sing jumeneng kan anu midhangetaken tersepona dengan kecantikanku. Dados jenengan niku masih terperangah. Lah, mboten obah. Niku pasti mumet, soalnya napa? Jenengan dangu antuke jumeneng. Lah wulu-wul ora keduman snack. Nah niku luwih mumet maning. Dados kali diputer kados niki sukune, kesane darah niku lancar. Lan pamane kok jenengan wis rada cengene sakit dan lain sebagainya ngundang Pak Banser utawi tiang sebelah kan aweh dalan jenengan mados lokasi sing liar karena mengumpul-umpulan niku rebutan oksigen. Nggih, ambekane walaupun kita teng outdoor di luar ruangan tetap rebutan oksigen sebab umpul-umpulan pemeriku mboten pemeriku. Dados saling pengertosan, muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan satunggal pun menapa umur kita umur yang barokah, duduk berdirinya kita adalah duduk berdiri yang sing manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kata Allah ana wong Islam diarani zalimul li nafsih. Saya ulang. Zalimul li nafsih ngene ku wong Islam sing wis bisa salat tapi esi seneng gawe dosa maksiat. Salat si salat tapi esi dadi rentenir. Ngerolas na duit, manak na duit, duitnya pada manak. Sholat si sholat, tapi si dolanan kitik, jadi kentolodong. Tukang main kartu, main remi, main ceki, nambah jago apa terus sedela be, teplek, kue, kasut, tepleknya bedor. Tepleknya cingik, teplek kue kenci, teplek kue gelinding. Ibune bapake pajangan dekadene ngapal, kiai dilawan. Jenenge kiai kan kudu pinter cerita, ora pinter cerita ora payu. Nanya sedina ping 3. Buatan bercanda non sewu. Lah wong angger wis salat si dolanan judi si dolan kipi gawe dosa. Salat si salat. Tapi kok si dadi rentenir, si dadi kentot tukang main kartu main judi. Salat kok sing ngrasani tanggane, ngelek-elek wong liya, ngotek-ngotek alane wong liya, menghibah gosip. Salat si salat, tapi tanggane tuku tanah, dheweke atine kuwah. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan. Tanggane tuku motor, dheweke lebane contor. Tanggane tuku kulkas, tuku mas, dheweke atine hafal banget. Tapi kendagang mboten nonton wong panasan nggih Bu. Oh niku panasan kena srengenge. Situ masuk tengko panasan niku meri karo tanggane. Mangkat mecing lutik sebelahe. Yuk. Dolang gua sebelah. Nek celakan lancip kayak celurit Madura. Mangkat ngajune liftikan kelak luhan. Sekile digelangi kabeh. Dhewe tanganane gelangan dela-dela kukur-kukur. Sedajar ngomong nyambung mereka rasa heran. Kasi buat tanganane pokerok langki utangi. Dinjana apa ya? Seling lo dikaca seru-seru. Aku tadi melu promo. Kasi
kabeh sing rasane tanggane tuku tanah dekawatane gondeke bingung tane tuku motor dikelebe contor dan kulkas tuku mas dekatene panas tane tuku truk dheweke setruk tangane tuku parabola deke tuku paramek tangane mangkat haji akhirnya dheweke mumet mati karena mumet dirujuk ke rumah sakit akhirnya mondok mengarep dewe seru salah sholat kowe si gawe dosa apa sholatnya sia-sia? Boten nonton ibadah yang sia-sia wis sholat kowe si gawe dosa nang akhirat tetep bisa masuk surga tapi kan mampir di situ neraka iya kongkone mlebu surga tapi kan kudu mampir di situ neraka gue ngapa ngeresiki dosane pirang tahun ratusan tahun masih tek bersih dosane tersisa imane walaupun imane garis sebesar biji zarah maka langsung dilepetaken tenggiri sungai akhirat gini ku sungai sing bener-bener bisa nyuceni menungsa balik sempurna maning kaya dene utuhe maka garis dilepetaken surga tapi kan ratusan tahun nang neraka. Nah kira-kira jenengan anak milih langsung mlebu surga apa mampir di situ neraka? Langsung mau surga. Seniki apa kapan? Ngesuk. Sholat sih sholat, tapi kok seneng gawe dosa. Loh, rumusnya wong sholat kan wong angger bener sholate, bener sujude, pasti saya akhlake. Niku wis hak paten niku. Ora kena diganggu gugat. Wong angger bener sholate, bener sujude, yo akhlak prilakune omongi mesti sae. Niku hak paten. Soalnya nopo inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholat niku kangge ngedohke perbuatan keji, perbuatan mungkar. Lho wis sholat kuwi seneng gawe dosa, mungkin sholatnya kurang disiplin. Kangge karo lungguh mboten napa-napa, Bu. Leres jenenge wong jumeneng niku dangu. Ugi niki nderek ngaos saya jenengan kali tongkrong ora apa-apa. Monggo. Sak wontene ngapunten sangat kula mewakili panitia saking keluarga besar Dukuh Gendolan. Nun sewu sangat niki. Jane nggih pun mempersiapkan segala sesuatunya, Bu. Untuk taruh dan lain sebagainya. Tapi kan nyatanya sing rawuh kathah. Sampai melebihi kapasitas. Dados nggih nyuwun maklume, mbok jenengan jumeneng ngadeg ora keduman senek jajan. Niku sing kula maksud jenengan lebih mulia ketimbang kula. Jenengan lebih mulia ketimbang kula. Selain jenengan rawuh teng mriki tanpa rasa pamrih. Ya kelong duit, nggo bayar ongkos, nggo bayar bensin, urung anak nyeluk cilok, nyeluk pentol. Jenengan lebih mulia ketimbang kula. Karena jenengan modalnya kathah jan ora anak pamrih. Lah mumpuni dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopi. Nah, niku sing kula maksud jenengan lebih mulia ketimbang kula. Mula ngenjang teng akhirat. Karena tanggalan dunia jenengan dadi mustami pendengar pengajian. 1 2 ngendikane Pak Kiai diamalaken kali jenengan dadosaken wasilah jenengan mlebet swarga. Komriksane mumpuni mlebu neraka tulung yang dicawel. Mubalik kok tanggung jawabnya gede. Mbok sampai bisa ngomongi tapi ora bisa nglakoni. Nek kadang-kadang nek ana tarikat infak ora dijalukan nang ora ketang setitik melu aweh. Kuatir mbok sampai bisa ngomongi tapi ora bisa nglakoni. Badane mlebu surga tapi cangkeme kiri nang neraka. Yo kan kuatir mulane jenengan mlebu surga. Yang mlebu neraka tuh yang dicawel ya, Bu. Tapi pamane jenengan mlebu neraka, aku mlebu neraka ya dicawel-cawelan. Na'udzubillah ingin wis sholat gua sih senang gawe dosa, mungkin sholatnya kurang disiplin, senang nyepelekna waktu sholat. Yang kedua mungkin sholatnya kurang tumanina. Yang ketiga mungkin sholatnya kurang khusyuk, tak akoni sholat khusyuk jebule angel pak tentara pak polisi. Apa maning manusia model mumpuni dinantina diuber waktu saking
Sela mertawana sapa kula pindah mriki saking mriki kula pindah teng Klampok Banjarnegara. Kula nek sedinten niku minimal ping 3 maksimal ping 4 alhamdulillah resikone dadi wong ayu. Ngomong aja niki jane ora tegel. Kula nek mboten ngatur wekdal ya kula mboten kebagian wektune salat. Lah aktivitas niku jangan sampai ganggu wektune salat. Justru salat niku sing diutamakan bene selamat dunia akhirate kabeh Allahumma amin. Sering kejadian Pak, kula niku punya prinsip begini, saya lebih baik menunggu daripada ditunggu. Soalnya kadang wis saking griya mangkat gasik benang dalan seprandene dilalabane bocor, ana macet dan lain sebagainya. Jajalan gurus mangkate ngepas nang dalan anak kemacetan kan tekan mriki telat. Lah mula kula belajar berusaha bagaimana nyenengaken panitia. Nek kula gasik panitiane kan seneng. Kadang gerunung teka-teka mesti deg-degan. Leres nggih Pak panitia. Nyenengaken umatin jenabi kan bakal disenengaken karo Gusti Allah Allahumma. Pernah kula suatu kejadian. Jarene munggah jam 10 esuk. Setengah 10 nang wis tekan lokasi jebule sambutane dawa-dawa, acara penampilan santrine akeh. Angger nek santri tampil nu lara wani mendhet Bu. Soale napa jenenge santri kan apa meneh bocah tepeki wis latihan be bulanan sedurunge, wis bone dandan be arep kataman, masa kon dipenggah wong sedurunge tampil wis ngasih kempi-kempi. Sing akhire kula munggah jam 11 kurang seprapat, mudune jam 1 kurang seprapat. Ini tetep gue ngaji suwe melas panitia, meniki panitia ngundang nyampe, gue nabung ngelengi ngasih setahun ya Bu ya. Saking kepingin ngundang mumpuni, masa ngaji nih sedela, kan aku pengertian. Kejadian nih gue kalau munggah jam 10 jam 11 kurang seprapat boro-boro mampir mangan mampir minum burung foto-foto jak barang burung napani amplop kan suwe kadang anak panitia pawe amplop pun dadakan gune ngomong dawane ora patut wis kene pating kerembut. Akhirnya waktu ini tadi panjang ulul nggone mampir orang mampir minum orang mampir mangan mampir teng masjid sholat zuhur. Pernah wingi kula mampir teng masjid niku dilalah ada satu kejadian takmir masjid menangi maling kotak amal. Lah ternyata takmir masjid niku tulung-tulung bareng tulung-tulung malah maling yang ngedalaken pesok terus takmir masjid padarane ditusuk. Saya di tempat ikut kejadian teng Kabupaten Purworejo. Tapi alhamdulillah menika ya dibeto rumah sakit mung ternyata boten ketulungan Pak takmir masjid. Ternyata malingnya niku diuper tempat Babinsa kena dan alhamdulillah mlebet penjara. Lalu bareng ditelusuri ternyata wong sing tukang nyolong kotak amal niku pun wonten sindikate Bu. Dados anu rombongan. Dan ternyata bulan ini kulah pentingnya Pak tentara, Pak polisi, gue buat aja lemu-lemu Pak polisi, yang bisa nguber maling kayak gue, polisi, tentara lemu-lemu, ya orang apa-apa sih, ya jadi anggar polisi, tentara, subur berarti kan masyarakatnya makmur apa rumah, cuma ya gue anggar polisi ini lemu, nek nguber maling kan udah kecendak. Tapi Pak Kapolsek, Pak Polisi, Pak Polisi langsung nahan napas nih Bang. Pak tentara kita jaga badan karena memang orang usah banser meki weteng ora apa-apa. Langsung sih bebas. Semoga tambah manfaat barokah Allahumma. Lah kula mampir masjid lawangnya pun dikunci. Akhirnya kula mangkate teng pom bensin, nek teng pom bensin kan jelas wonten mushola. Kula mampir lah teng musholane pom bensin, karena kula pun ditunggu teng lokasi berikutnya. Kula nggone salat nang pinggir pintu. Wis takbatul ihram, wis tekan maca suratan khusyuk, ijik-ijik kana wong gemblung mlebu. Wong gemblung cara kene apa? Ana wong edan mlebu. Kula sing mboten masalah nek wong edan mlebu jenenge wong dadi musafir di pangdalan wis resikone seperti itu. Ning bareng ana wong edan mlebu nang kemutan. Sepatuku sing nganggo mokona tak cincinnya metu jago tak tilik ya alhamdulillah.
sepatunya si wudu ini lebih maning maring musola sedang mlebu lah sholat kok mikiri sepatu. Astagfirullah ya Allah, apa kini dimaksud hubbud dunya ya Allah? Pantesan nang gerwong sandale anyar nang kancane kepitek sandale sing lara atine ya Allah. Jangan-jangan seprane sing tak sepatune du sikile nyong istighfar nyong terus sholat khusyuk, belajar khusyuk nyong sholat mandan banter mulai takbiratul ihram Allahu akbar sedap karo merem aku khusyuk banget mulai sholat maca kabiro alhamdulillah lolos maca fatihah ora tengok kanan ora tengok kiri maca suratannya khusyuk banget nah sepatu gondol wong edan yang gondol maling yang barang yang ruku pas monyet kemutan si cimani ya Allah iya kipat likur tahun kurung bucu-bucu mulane gue sing urung padha bojo nek salat 5 waktu aja salat dhewekan eman ayo masjid musala dimapuraken ibadah sing temenanan salah ngger jomblo seneng salat dhewekan jeng kepikiran jodoh terus sumpah temen iki ngomong unung lakoni dewek mulane kita nek bar salat aja langsung plencing minggat dusaripah stop ngomongi sholat kesemenit setengah coba cerit langsung kencing minggat tumak ninae nang endi yang gitu maknina khusyuk nih orang guru kudu suwe tapi kan ya masang ya sholat kesemenit setengah minimal kan 5 menit kalau dihayati dinikmati mulane wong NU nek bar sholat kuwi wiridan disit nggo ngapa menutup ketidakkhusyukan kita nggone sholat. Mulanya anggar sholat wis dinikmati, sholat kok kerasa enak. Nah, niku wis mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Nasi sujud rasanya adem banget, kene dada rasanya lega. Nek monggo dinikmati. Sholat kok bareng sujud rasanya enak adem, sholat rasanya nikmat. Berarti mampu menghadirkan Allah di dalam hati. Lah jenenge tumakninah, niku bener-bener dihayati setiap gerakan. Niku jenenge tumakninah. Mulane bar sholat aja langsung plencing minggat kata wiridan untuk menutup ketidakkhusyukan kita nggone sholat. Mbok nggone sholat ngasih ora khusyuk. Lah wis sholat kasih seneng gawe dosa. Mungkin sholatnya kurang disiplin. Seneng nyepelekna waktu sholat. Nyun sewu lagi sholat kok sholatnya disepelekaken contoh. Lagi orang nang dalan udah musafir, bahkan lagi nonton TV kurang wakan kok. Semoga baiklah si setengah siji. Semoga lah bar nonton fokus karo patroli. Semoga lah bareng nonton suara hati istri. Amin Allahumma. Sholatnya wajib, ngajinya wajib, jalanaken wajib, tapi nyepelekna wajib niku ya dosa. Mula karena kita niki lagi ngaji dan kita midanget suara adzan asar. Si lagi mboten uzur, lagi mboten nonton halangan, monggo panjenengan niat sholat asar teng sakjroning ati sakniki. Kenapa kok niat sholat asar sakniki? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Lah mangke dugi dalam acan jakong tapi terus kudu melaksanakan sholat asar supaya tidak dinilai menyepelekan hal wajib. Ngaten nggih Bu? Moga-moga sampai pun acara mboten nonton alang satu kali pun menapa pengawasan kita sematipun paring ilmu ingkang nafi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Jangan sampai dadi menungso nyepelekaken wektale salat. Kita niki lagi mboten nyepelekaken. Sepindah karena kita tanggane majelis ilmu, mula makin niki sampun kula sampaikan. Tapi wong ndek pegawean ora, nang dalan nuduh, musafir nggih mboten. Lah kurang waten kok sampai ngelantur-ngelantur waktune salat, niki bahaya. Barangkali niku lah wis salat tapi si seneng gawe dosa. Mulane nyomoh, angger ngaji ngasih jam 5 nyomoh. Ini bukan alasan, tapi angger ngaji ngasih jam 5 jenenge ibu-ibu kondur ngaos ora langsung kondur dalem kakian mampir jenenge wong wadon ketemu tanggane Saripah balik ngaji apa? Iya Purita balik ngaji ih dene sore teman ya nu kiai ini doyan ngomong
paring omah aku nambah gawe kamar mandi tek 9 juta. Ngobrol kamar mandi 9 juta setengah jam dewek nang dalan si ketemu karo Yusol. Yusol, arep paling ngendi? Areng warung Saripat toko obat nyamuk kok paling ngaji apa? Ya wong anu, aku mampir di situ dari ngone Ritem. Jare Ritem nambah gawe kamar mandi tek juta. Alah, Saripah. Rasa percaya kalau omongan Ritem karena kamu kayak entut. Hah? Bisa nak entut? Nambune lah bentuk kayak ngomongnya kamar mandi nih 9 juta tapi kan utangnya nang dindi anak berarti kayak entut. Anak boleh nak bentuk kayak beli ngaji urung tekan dalam pahalanya semrodoli. Tekan rumah jam 6 kurang seperempat. Urung sholat ngasar. Nambah ngarep mek banyak wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Anaknya jawab, "Ma, cewek ma." Pak, anaknya diwawikin disit pak. Waki nonton berita virus corona. Nang Cina na corona wong mati 1.800 lebih. Dan nang Cina na virus corona ki nang Klaten ana wong mati kentut tahun. Lah wis kemek banyu kok perintah nyong astagfirullah ya Allah Pak. Ki nyong perintah anak ki diwawiki. Nyong salat ngasar nembe bali ngaji ki tulung nyong direwangi disit. Anaknya jawab, "Ma, nyong mau karo bapake." Kenapa nih karo bapake? Bapake senengnya nganggo tungkak, Ma. Lanang-lanang kayak gitu deh. Mulane nang dindi jeneng anak kuwi parake karo biyung. Sale napa ngene iku bapake senenge nganggo tungkak. Ora halus-halus kaya parut. Terpaksa ibune mau iki putrane ngasih jam 6. Urung salat ngasar ketabrak maghrib. Kan akhirnya gue sholat niatnya bingung. Sholli fardul maghribi salasa wal reboni wal kemisi. Mulai sholat niatnya bingung. Maka kata Allah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Sholat niku teramat sangat penting sampai Imam Al-Ghazali ngendikaaken as-sholatu ra'sul ibadah. Roksun iku sirah. As-sholatu ra'sul ibadah. Salat adalah kepalanya segala ibadah. Mulane kita niki diajak meningkatkan kualitas gone ibadah. Amin Allahumma. Amin. Jangan salah, irange wong Papua, irange wong Afrika, irange wong Jawa ora dadi masalah. Innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah niku mriksani manusia bukan dari bentuk rupa derajat pangkat banda dunyane, tapi Allah melihat manusia dari hati nurani dan amal ibadah. Mula Siti Saroh milih Siti Hajar mergo atine bersih ahli ibadah. Bareng Siti Hajar dinikahi Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun, Siti Hajar pucuk kedua sakit hamil dan melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ismail alaihis. Dan disusul ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun, istri pertama Siti Saroh sakit hamil dan melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ishak alaihis. Berarti bojo pertama mulai nunggu 1 tahun lebih saking kepengen bisa hamil dadi wong wadon sing sempurna. Lah neng mas niki sing wingi lagi viral niku makanya mboten duwe anak nggih gadah putra tapi punya kesadaran agama. Memang ilmunya luar biasa. Yo, tapi yo seorang nabi tidak boleh disamakan dengan kitab manusia. Seorang nabi memang harus diparing wahyu, kuat imannya, kuat sabar dan lain sebagainya. Maka kita manusia awam, saya berpikir hati orang siapa yang tahu. Saya berpikir Neng Mas sampai merelakan suaminya untuk nikah lagi. Kula hanya bisa berdoa moga-moga dikuatakan iman Islami, diparing sakinah mawaddah warahmah keluargane. Amin. Tapi nggih mboten mungkin kula perintah jenengan kon pada bojo maning. Wong nyong lagi citaring biyunge nyong cerita. Yung ngerti citane nek rasakan dak kowe. Kenapa rasakan dak bapak ngopo ning karo mamamu aja ngasih cerita.
Nang apa? Nyong mang bengi ngimpi. Piyung mungkin ngimpi bapakmu bonceng wong wadon. Bareng nyong tak lah sapa itu bonceng bu sapa ora ngerti. Aku ngimpi bapakmu bonceng wong wadon bareng nyong tangi ngasih tur maning ngasih jengkel. Rasanya kepring ngapluk bapakmu. Gak jadi kapluk kan cuma ngimpi rasane kayak diopong geni mumpuni. Oh, ini jadi mikir masih ngimpi tok rasanya kayak diopong geni. Lah pamane kok ngasih temenanan kisi ngawam kita. Lah kula nggih mboten mungkin perintah ibune kon perintah bapake kon bojo maning. Jangankan perintah wong nyong ndek bojo siji acan durung babar blas kok. Nawang-nawang nang jeneng kon padha bojo maning. Lah surga ke cacahe digolek ya saking gampange. Sing penting kan kula jenengan sedaya gelem ngibadah. Rasa golek surga liyane ana ngobana surga. Mien bapaknya waktu lagi nikah kali ibune bersumpah menjadikan istri menjadi bidadari. Nek bapaknya kepingin sing wadon dadi bidadari kan bapaknya kudu duwe surga. Surgane apa? Tiang kakung didik wong wadon dadi istri sholihah. Didasari karo ilmu, kon pada mil fatayatan muslimatan, kon pada ngaji titipaken tenggene Pak Kiai. Wis sore umpamane bar sore bar magrib kon ngaji pada ngaji. Ki jeneng wong lanang awake pendidikan ilmu agama lagi golek surga. Ditakoni wong wadon sekali-kali bu bedake siana apa ora? Nek lipstik siana tuku maning ora papen ana. Yen jeneng wong wadon kan kudu ayu, nek metu omah rasa menor-menor. Menor nang omah tok kan menormu hanya untuk aku seorang. Nana tuku maning bu bedake. Kowe nek anggar metu omah ke Arab-Araban, tapi nek nang jero omah sing ke barat-baratan. Ning wong lanang, wong wadon ditakoni kae ketok wis seneng banget nggih Bu nggih. Aja nang kene salakan bae, Pak. Sekali-kali kana gawaring Banjar Kota kana, kon pada ring mall nggih Bu nggih. Kon pada shopping semuting, rebonding balancing sepuring. Sekali-kali digawaring salon, ning kudu salon ampli. Digamung salon kon pada pedikir manikir. Jangan wong wadon mung kukur-kukur. Ini ibune waktu lagi gadis, anake cilike seneng mumpuni, betul? Saniki barang putaran 5 kayak truk tronton begandengan. Demi anak yang dikandung, demi cinta kali suami, demi ibadah karo Gusti Allah, wong wadon ikhlas merelakan merubah bentuk badan kanggo seorang suami. Lah ibune ya sing pengertian, wis digolek nang surga, ibune dadi bidadari. Sing rajin, sing ayu, sing wangi, keleke. Semprot karo lenga wangi. Wong wadon mambu lenga gas. Gandrok telung rendeng ora dipek. Wong wadon ya sing pengertian, nek nang dalem golek surga akeh banget carane. Golek amalan sunah, nyuci 1 celana suami ganjarane 1000. Alhamdulillah. Padahal tiap dina nggone nyuci celana bapake sedina 17. Berarti tiap hari 17.000 pahalane alhamdulillah. Serate siji nyucine sing ikhlas aja karo grenyem. Mbak katok karo grenyem katok kotor kabeh. Nek kanthi kotor maning, kanthi kotor maning. Nek daulan apa tak pengertian ora. Nek usah titik. Ngerti apa sih kene iso pada larang regane? Listrik mundak, BPJS mundak, bensin mundak. Wong lanang jagung senggon-gon katok kotor kabeh iki. Anggen grenyem dosa. Sing ikhlas nyuci karo istighfar. Astagfirullah, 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 astagfirullah 20. Masa karo istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Nyambel karo istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sampai layai mencolok. Astagfirullah, astagfirullah 20. Lalu putane badhe sare kesane sare tenang orang impelek tangene seger terus karo istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Putane pun sare giliran bapak ya astagfirullah, astagfirullah 20. Nanti setintang pun istighfar ping pinten 100 namanya istianah fil ibadah. Sampai ngubah katok bimetu pahalane nang ndek bojo lha mumpuni ngubah katoke sapa masih melocot-melocotane ya metu pahalane. Wae
indahnya wong duwe keluarga isine omah istiana fil ibadah tok isine. Apa meneh wong wadon salihah. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Ibu siap di depan pintu, sambut pulang pakai senyum, kecup tangan suami, cium tangan suami bagai cium Hajar Aswad. Apa maning bojone jenengan ireng ku Aswadin temen. Pematun salihah diwe duit mesti ngucape syukur hamdalah. Bar ngucap hamdalah mesti diterusaken matur nembah nuwun ngucap matur sentok begaja kayak maca Quran 30 juz ngasih katam apa jos. Tapi acara mau matur duit ngucape matur suwun duit kula mangke mesti menepak Pak 50 ngapa kan ngerti dewek bocah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan kayak stol listrik stol arisan sing guagan lagi nyoncelak bedak kincut tong kabeh ngasih sendal dicem bedak Rafiani lupa le duitmu 50. Mereka ketika kajian Nabi Isra meriksani penduduk neraka rata-rata wong wadon. Tapi wong lanang yakin cepet geren. Penduduk neraka rata-rata wong wadon. Apa sebabnya? Hake wong wadon boten saged syukur atas suaminya sendiri. Seneng madak nah ngulangi dewek karo wong lanang liya. Bakal seneng gentak nyentaki karo wong lanang. Oh, hukumane neraka jahanam nggih Pak nggih. Tumben bapake gelem kompak. Anak karo batin kue rungokna. Salahna cerita gitu. Anak wong wadon dume ayu, dume anake wong sugih, ari silanang nyepelekna. Wong wadon kene sing kaya gue. Mboten alhamdulillah tapi solekah. Saking solekah sampai solekah. Ana wong wadon dume ayu ring sinanang ngetiplak kena. Esuk-esuk si wadon matangan masak sinanang mendel digentak. Ramangan. Mangan. Ngomong kayak gedek memang keli banget Bu. Sing aku jangkau disit ngurung nafsu lagi dar sing aku gentak manis enten kowe ngene mangan lalu jaraken anak ke rumangan mulane lah nang dinti akhire sing lanang bengkresen gering mati kasih. Bulura mriki teng Kendaka desa sensus penduduk duda kali randa kata dudanya apa kata randane? Kata randane. Memper. Kenapa nang Kendaka kali randane anu sing lanang mati dhisik diketaki bene si wadon. Kira kaya gue takdir. Sampai Pak Kapolsek juga duda. Cia. Dalam? Oh sudah enggak? Aduh tuku sarapan. Oh dados Pak Kapolsek seniki pengantin anyar. Cia. Kula dongakaken mugi-mugi Pak Kapolsek dipun paring istri kang salehah, lampir kang sakinah mawaddah warahmah, panizir yang kang saleh lan salehah, lan keluarga ingkang ahli ibadah Allahumma. Misalnya Pak Kapolsek anu seneng guyonan. Pak Kapolsek ali-aline sekeong-keong. Ih jangan salah, niku ali-aline Pak Kapolsek wonten isine. Wo, kanan dinan-dinan go zikir, go kanca salat tahajud. Alhamdulillah ali-aline Pak Kapolsek wonten isine. Nyatane ali-aline Pak Kapolsek nek go nyetop bis-bise mandeg. Saya Pak Kapolsek anak senengku. Aku jadi nggak enak tinggal sebelah mereka mawon lah. Salu ala Nabi Muhammad. Anu apa? Golek surga ke saking gampangnya, golek surga saking kata carane. Aja sampai dumawi sholat orang gawe dosa nyepelek amalan sunah bahaya. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumil qiyamati sholat. Benjang teng akhirat amalan sholat iku amalan sing pertama kali dihisab. Nek amalan sholatnya apik, amalan liyane ditampa, tapi nek sholatnya rusak liyane amalan ditolak. Berarti masih muncul itu. Berarti sholat niku wadah,
amal soleh kue isi de wadah tapi ra isi kan iman wadah kosong melempong. Mengko apa sing dipertanggungjawabkan di hadapan Allah? Sekondure anang de prinsip lah ora salat ora apa-apa. Kayak dene sing dina-dina salat melarat bae. Saudah. Mengko nang akhirat apa sing nggon jirat wong ora ana jirat teh mung duwe sekedar isi. Orang duwe jirat yang malah melarang-larang dadi ora kumpul. Nauzubillahi min. Belajar nglakoni amalan sunah, contoh puasa sunah Daud. Seniki puasa ngesuk ora ngesuk maning puasa ngesuk maning ora, enggak harus seumur hidup. Nginjang niki Rajab. Bu, nginjang lebet Rajab nggih? Belajar puasa Rajab nginjang diniati sunah nglakoni sunah. Moga-moga pikantuk rahmate bulan Rajab Allahumma. Amin. Puasa Daud turun kuat, monggo belajar puasa Senin Kemis turun kuat, monggo pada nglakoni risalah saking ngarsanipun Gusti Allah inggihpun menika disampaikan kali Kanjeng Nabi angger kula jenengan sedaya kepingin uripe tentrem keluarga adem ayem tentrem rezekine barokah ben wulan tulung disisihna telung dina nggo padang lakoni puasa apa terserah puasa apa bae sing penting telung dina saben wulane disisi nanggo pada puasa wetone dewek wetone bojo wetone anak pada nglakoni ujian arep tes arep garap dadi PNS dan sebagainya dipuasani nang pondok ben kerasan ben betah nang pondok dipuasani minimal ben wulan iku dilakoni telung dina disisina pada puasa insya bengi qiyamul lail salat tahajud salat hajat salat witir tadarus Quran zikir sepertune dalu karena ternyata Allah turun ke langit dunia di sepertiganya malam. Sinten sing menangi Allah turun ke langit dunia sing gelem padang derek salat wengi. Ya naki turun jenengan ibadah nang sepertune dalu sekali dongane langsung tembus langit pitu. Soalnya nopo gelem ibadah tang sepertune dalu Allah turun ke langit dunia. Maka monggo kita nglakoni amalan sunnah sing wis bisa sholat diperindah sholatnya karo amalan soleh insya nah sangat channel YouTube niki lagi streaming enggak niki lagi streaming YouTube langsung oh ya Allah serapa pola jane aku anggar narik duit malah ulian banget duitnya Betul-betul saya tidak seperti itu. Tadi zamane ono YouTube dan sebagainya, rekan-rekan kita, saudara-saudara kita yang di luar sana sing boten rawuh teng mriki mon saged derek ngaji. Ya wis ora apa-apa kabeh niate sae. Muga-muga padha daes-daestu kaparingan ilmu ingkang manfaat ingkang barokah. Amin Allahumma. Amin. Yakin ngajine sampai jam 5? Ibune kuat? Bapake sanggup? Bapake sanggup, ibune kuat ora mudun-mudun. Pengajian nih maksudnya jangan salah. Ada al-muqtasid bisa sholat ora gawe dosa tapi nyepelek namalan sunnah. Ada golongan yang ketiga muslim sing sempurna namanya sabiqun bil khairat. Saya ulang, sabiqun bil khairat. Wis bisa sholat orang mau sekedar syariat. Sabiqun bil khairat ngone sholat hakikat ya dilakoni ora gawe dosa lan seneng gawe amal soleh. Alhamdulillah ning kudu hati-hati resikone dadi wong sabiqun bil khairat jelas diserang penyakit akeh. Salah satu penyakit wong alim, salah satu penyakit orang-orang yang diparingi ilmu adalah sombong. Iki bahaya nih. Ketone tah ya sepele tapi jebule kalau ada sampai sombong di dalam hati walaupun sebesar biji zarah Allah mboten mlebetaken tengene surga. Sebab teng surga niku ora ana wong sombong. Ontene orang-orang yang tawadu, orang-orang yang rendah hati. Maka ternyata aja sampai duwe salat nyambungna salate, duwe wis puasa nyambungna puasane, duwe wis haji nyambungaken hajine, duwe seneng sedekah nyambungaken gone dadi dermawan, duwe wis jilbaban wong ora jilbaban malah ala-ala. Justru kita yang udah pakai jilbab muka-muka diparing istiqomah. Allahumma amin. Orang ora jilbaban dirangkul, tapi Pak Kapolsek nggak usah ngerangkul. Saya Pak Kapolsek pengantin baru aja sampai Pak Kapolsek derek ngerangkul, sing ngerangkul ibu wong wedok-wedok sing pada jilbaban baru ora jilbaban dirangkul. Dirangkul artinya dicapkan benar-benar dadi muslimah. Buke punya dek jilbab model anyar
jenengan ayu nganggo jilbab mesti lho ayu rasa bayar ya senek pindho bayar ora apa-apa jenenge ora kur soleh gawake dhewek tapi bisa dadi muslih ya muslih niku setingkat sendure soleh soleh niku nembe apik gawake dhewek lan ibadah karo Gusti Allah tapi muslih ya soleh gawake dhewek soleh kanggo Gusti Allah lan bisa gawe soleh karo tiyang sanes. Masya Allah luar biasa. Maka pohon berdiri semakin tinggi pohonnya semakin rindang daunnya semakin kencang angin meniup. Resiko dadi manusia harus mau ketiup angin tapi nek dadi manusia ora kersa ketiup angin aja dadi wit dadi suket bae monggo tapi resikonya dadi suket lebih gede harus mau ditak-itak na menungsa ditak menungsa si madan pantes langgar ditak kebo lumayan langgar ditak kebo karo diuyuwe nista banget kena dadi suket. Namanya wit ketiup angin, namanya manusia diuji. Kenapa kok manusia diuji? Enggak, kita dicek kualitas imannya seberapa kuat guna ibadah, seberapa istiqomah guna iman takwa kali Gusti Allah. Kita dicek kualitas imannya. Maka jangan pikir hujan itu hanya musibah, penyakit, susah, melarat, miskin. Niku mboten ngaten niku tok. Jebule ujian yang sering kita lalai adalah ujian senang. Badan sehat, bojo ayu, anak pinter, titel, duit kathah, bahkan badan sehat niki ujian. Kadang kita mboten sadar. Maka sedurunge kita diuji, kita disuruh sekolah. Apa sekolahnya? Sholat 5 waktu, puasa Ramadan, tadarus Quran, zikir, maca sholawat. Niki namanya kita lagi sekolah. Pengajian hari ini namanya lagi sekolah. Nek sekolah pinter, ujian yang garape bener. Nek ujian yang garape bener, lulus, nilainya bagus. Itu cita-cita kita nggone urip. Tapi akeh menungsa, sholat babar protes, pengajian radoyan, ngomongnya ala watake ala sifate ala sene padu pamer pelit, betitil kucren jelantir kayu pil kudanil. Lu bareng dheweke kena musibah, dheweke ngomong, ya Allah, aku lagi diuji apa ya? Siapa sing uji? Wong sekolah be ora ujiane. Kegeeren. Sing diuji niku sing beriman, sing diuji niku sing ibadah, sing diuji niku sing gelem salat. Lah wong salat berat yang kena musibah cari ujian, sekolah nang gone kakine. Islam bukan agama untuk mempersulit. Salat karo ngadeg wis ora kuat, monggo salat karo lungguh. Lungguh ora kuat, monggo salat karo turunan. Turunan, kudu salat karo turu. Nek turu niku berarti kehilangan akal wis, batal wudune. Nun sewu niki. Kadang kita niki nyepelekaken. Wong anu wis wudu, ngliap sedela anu kaget, anu jagong posisine. Ngliap sedela kaget, niku wis batal wudune, kudu wudu meneh. Ning ngene wudu cakra muda. Ora sah wudune. Wudu walaupun 100, 200, 600 wudu nang kamar mandi tinggi dhisik bajune ben sah ngene wudu. Mula niki pentingnya ngaji karo Pak Kiai ben ngerti bagaimana ibadah sing nganggo ilmu. Selain ibadah ora nganggo ilmu, ibadah bubrah. Pentingnya kita ngaji. Salat karo turunan karena memang ora bisa lenggah wis ora kuat. Boleh sholat karo turunan. Nek turunan itu berarti kan esih sadar akale. Mulai sholat dengan nganggo gerakane tangan. Tangan ora mampu digerakaken, sholat pakai isyarat kedipan mata. Niat kedip, takbir kedip, ruku kedip, kedip ora mampu, tapi jantung masih berdetak, otak masih sadar. Sholat lateng saja ning ati. Ati wis ora mampu sholat berarti gare di sholati. Ijolna beras. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal saudara Bapak A. Jam 8 pagi monggo Bapak Ibu memberikan penghormatan terakhir karo ngijolna beras. Islam bukan agama untuk mempersulit, justru mempermudah menggapai ridhone Gusti Allah. Bahkan nun sing wingi tanggane kula mantan bajingan tengik. Bajingan ngasih tengik saking lawas sing gune dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluar saking lawas sing gune dadi bajingan. Lengan kanan lengan kiri kebek karo tato. Tapi ternyata dheweke taubatan nasuha. Jenenge hidayah niku namung kagungane Gusti Allah. Tangan kanan kiri kebek tato. Nyatane dhek taubatan nasuha. Saya berani mengucap dia taubatan nasuha karena dhek belajar bagaimana menghilangkan tato. Piyambake sampai ngilangkan tato nganggo laser brudul dagingnya iki. Sampai ngoreng. Tapi ternyata bareng korenge garing esiana gambar tatone. Nek cerita masalah fikih, yo memang wong tatoan wudu ora sah wudune.
Tapi sholatnya ditampi orangnya karo Gusti Allah, itu hak prerogatifnya Allah. Allah yang berhak menerima ibadahnya. Mulanya kita sing boten tatoan aja masih tatoan, masih lagi tatoan ben ngasih nyesel Pak, kepengin menghapus tatone. Masalah sholatnya ditampi napa mboten kuwi wong tatoan niku urusane Gusti Allah. Nyatane niku tanggane kula dheweke berusaha taubat, bener-bener taubat. Dheweke belajar sholat, nembe belajar sholat ping pinten, tapi getol dinten-dinten belajar ke masjid di pundutnya mana ketika lagi sujud salat subuh berjamaah. Nyong iri karo mantan bajingan tengik. Sing saya iri begini Pak, kok apik temen di pundutnya mana waktu lagi ibadah. Kita kadang sing gawe apik, kadang seprandene Pak. Kayak gue sih lagi dijaga-jaga nih baru mesti wong anak Allah dereng menghendaki ning ana mantan bajingan ngasih wake kebek tato dheweke sholat di pundutnya nek lagi sujud salat subuh berjamaah. Maka kula batin bahwa ternyata niki kita akan dianjurkan selalu berbuat baik supaya Allah ketika nyabut nyawa kita pun dalam keadaan sing apik. Allahumma amin, Allahumma. Maka kira-kira niki Gusti Allah sampun ngendikaken anak muslim sing wis bisa sholat tapi si gawe dosa, yang kedua sholat tapi senangnya pelek namalan sunnah walaupun ra gawe dosa, tapi ada muslim yang sempurna. Kira-kira kita nomor 1, nomor 2, napa nomor 3? Nomor 3, nomor 2, napa nomor 1? Jenengan boten wantun jawab, jangan-jangan urung daftar nih. Bukannya belum daftar, jebule ndeleng kitoke dewek boten saged. Laras menilai ibadah diri sendiri boten saged. Kita ibadah nglakoni syariat biar Allah saja yang menilai. Sing penting kita ngibadah ra ketinggalan apik karo tangga teparo niki bener-bener berusaha. Muga-muga Allah meridhoni kita mlebet swarga. Allahumma amin, Allahumma amin. Capinter coba pada bisa berabad ya yang khawatir bukan sing diwawe iki kanggo tungkak. Soalnya memang kalau dibagi-bagi wedale kula mangken iki dugi kali Pak Kapolsek nembe nginum sesuruputan langsung dendam wonten mriki karena memang panyuwun kula sepatus ngene ngaji mboten kebiasaan kesoren, tapi Masya Allah panitiane kita saking gondelan. Napa? Kendolan. Yang iki ngomong apa? Gondelan. Oh, kendolan. Ya maaf. Nun sewu nggih. Karo sing arep ngamplopi melak lalen. Gondelan. Oh, kendol. Komandan angil ya kendolan. Kendolan. Tak kendol kemana-mana. Tak kendol. Kuwi jenenge urip tapi ora urip. Kowe hati-hati jenenge sedo ora sing ngerti mlane kon pada gawe apik ben Allah mundhut nyawa kita kadang sing apik. Allahumma amin. Ken. Panitia gendolan luar biasa, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita ini. Masya Allah luar biasa. Sepedukuan sampai Pak Kapolsek pada ramai rawuh buluran derek dukung. Mugi-mugi panitiane diparingi istiqomah. Kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, diparingi sehat panjang umur, muringka manfaat barokah, keluarga sing ahlul jannah, keluarga ingkang ahlul ibadah, buka sang saged husnul khatimah. Amin Allahumma amin, Allahumma. Pesum jenengan kesok nenggo gansal menit malih Bu, gansal menit malih nang sewu sama doa diimami kali Bapak Kiai. Lemboten mantun ngimami doa sembidah kula ngetesi santri Kiai kula titip pesen sedherenge kula bojo alias sedurunge payu rapi. Lemboten parang mimpin doa. Dados samangke dipun imami Bapak Kiai kang ngira takdim kula santri dumateng Kiai sumangga. Matur sembasun sangat Forkom Tincam Bapak Kapolsek pada Ramil bersanggota. Matur sembasun Ibu Kepala Desa atas nama pemerintah desa Kendagan. Untuk Kendoken. Oh Kendaga, orang nak eneng maning. Ya salah maning. Gendolan tuh kue. Kendaga. Desane Bulurah. Lurae, non besar saking
gendolan matur Bandung sangat ugi para rama kiai sedaya ingkang hadir wonten mriki mugi-mugi sanes saged pinanggen malih saking kala saestu sedaya kalapaten kita punten terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan mohon bimbingan mohon didikan usikum nafsi bitaqullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.